dalile beliau mengambil pelapah kurma, dipecah, didokok di atas kuburan tadi, lalu mengatakan la'allallahu yukhaffif anhuma ma lam yaibas. Ulama-ulama mengatakan gene apa kok pelapah kurma itu kok bisa ngelong-ngelongi siksane wong no alam kubur sing dimaksud, karena ini kegolong makhluk sing yusabbihillah, yang membaca tasbih. Apa meneh nek sing teko iku menungso sing diwaca ragur tasbih, go Quran diwaca, selawat diwaca, tahlil diwaca, tahmid diwaca. Aku lang dene. Wong gur namung delehno plek ngono tok men ana khasiate, apa meneh menusone sing mara. Lho ngoten lho. Kias aulawine ngoten iki.